Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah fa aqulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du thumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid darin amin ya rabbal alamin wa rawana riwayatake sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban sayung kamu bakal ngertekake sapa ingsun ing sira ahlal jam'i ing ahli kumpulan min ahlil karomi saking ahline wong kang mulya kila muli den ngendikake muli den maturi waman lan iku sapa ahlul karomi utawi ahlul karom ahli wong kang mulya kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ahlu utawi man iku ahlu majalisatil dzikri ahline wong kang lelungguhan ing dalem zikir. Meskipun zaman semonten nalika menika tasih bahas zikir Kanjeng Nabi tanglet dhateng sedaya ingkang rawuh dhateng para sahabat-sahabat. Saya ulang ahlul jami tak kabeh ana ahli utawa wong-wong sing mengkono bakal dikumpulke kalian Gusti Allah oleh ditempalke wonten ing swarga. Lah ahli jam ini ku sinten? Ahli jam ini ku wong-wong sing padha mulya-mulya ahli karom. Sapajen wong sahabat takut, lah ahli karom niku sinten Kanjeng Nabi? Ahli karom menika tiyang-tiyang ingkang seneng lelungguhan sing tenggene lelungguhan menika wonten majelis zikir. Kalau ini nalika kita mlebet wonten ing wulan Rejab wonten zikire piyambak subhanal hayyul qayyum subhanallahil ahadis somad wonten subhanallahir rahim. Saniki gantos malih sampun mlebet wonten ing wulan Sya'ban utawi wulan Ruwah menika ugi wonten zikir ingkang ganjarane ageng. Sinten kemawon ingkang kersa maos zikir kala wau senajan namung kaping sepindhah ganjarane kaya dene ngibadah 1000 taun. Padahal umure ora ngasih 1000 taun. Maos sepisan diniati zikir ning ganjarane sami kalian ibadah 1000 taun. Lah napa menika zikire? La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu dina walau karihal kafirun. Kita balik. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu dina walau karihal kafirun. Asline pun apal kabeh. Wong pun diwarai sing biyen karo kiai-kiai biyen iku pun diwarai nek saben wulan Rejab pujiane piye. Mangke Ruwah pujiane niki. Mangke teng Ramadan wonten pujiane piyambak-piyambak. Ning biyen yo karang saking temene wong jaman biyen angger Mbah Kyai ngendika, "Nggih, ngoten tok." Saking ikhlasi wong iki ora ndadak ditakoni lha ngapa sih Mbah kok ndadak pujiane kaya ngono.
Nah, kalau dilarang tekan sprene rata-rata teng daerah Loning iku sakniki pun langka ana musala kok adat karo komat suwi iku pun langka. Boten kados kula alit, kula jenenge alit iku zaman ujian kok seperempat jam, ujian kok ngantos setengah jam iku pun rada biasa. Zaman kula alit. Artinya dikira saged kathah. Lah saiki ujian 5 menit niki dibanake. Nanti ya ini ragu-ragu ngono yang sehingga kadang-kadang ujian itu ya dulu lali sing cilik-cilik zaman sakniki. Jadi boten pati ngertos, oh nek wayang rejem ujian iki, wayang ruwah ujian iki. Ngeten kadang rada kelalen. Ya mergo niku ujian lagi 3 menit wis awor. Akhirnya mikir digelerake ngenteni kiai ne. Nek zaman rumiyin kan boten ujian apa sing adzan rebutan adzan akhirnya mangkate langgar kasih-kasihkan ben iso adzan. Ya rada kemaruh padahal padune rada kemaruh zaman biyen boten wonten mik langka corong. Jadi rebutan adzan. Saniki kon do adzan iren. Nggih pemene kan cilik-cilik saniki temenan kok adzan iku do iren. Doyo menangi gara masane jadwale adzan bocah dong petang. Kok nggak bisa masing adzan, biar kalau nonton sing adzan, saya dong tinggal teko. Padahal dolar itu ujian. Yang pun nongkrong. Zaman alite kula ya rebutan, terus zaman kula niku kowe sing jadwal niku mboten bagi kiai, sing jadwal niku apa ya cara zaman biyen niku centenge langgar. Tentang warga gue, ya pas siro bijane siro ada dinoki jam semene dinoki ada bari ada isak jatah terutama maghrib kali isak. Neng le jatah itu sami-sami lari alit dong. Neng le jatah boten mergo boten untuk sing adzan. Neng gak rebutan. Le jatah gak rebutan. Sing bebas biar subuh. Jadi subuh boten dijadwal bebas. Akhirnya sing seneng ujian subuhan makan gasik meng mergo arep ujian. Meng merbar nyorong iku kemungkinipun yen dikit. Nah, gandeng menika kita ingkang sareng-sareng sampun kita pelajari menika bab minahusaniah menika bab dikir utawi bab ati nggih menika kabare dalu menika niki pun rupah pun separuh mula boten khataman dereng khataman saya kira kali lembar iki kira kali lembar paling diwaca ya setahun. Ngomong paling di maus niki kadang selari, kadang setengah lari kurang apa mboten ya? Pun suwi napa dhewe? Mulai tambah selembar ya paling tekan jam kali 11. Buat sing penting napa sekedhik, mbapa sekedhik, sing penting nggih alon-alon, sing penting wonten anggenipun kita menika budidaya, usaha ikhtiar ben nyaket ben saged dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo kanthi mekaten kita sedaya mangke dipun paringi kegiatan, dipun paringi pitulungan saged mlebet wontenipun wulan Ramadan, dipun paringi pitulungan gampang nglakoni ibadah, dipun paringi kesehatan lahir sobate amin ya rabbal alamin. Lan saking kula niki minangka akhir wontenipun saderenge siang menika kita tutup mugi-mugi napa ingkang sampun kita aji napa ingkang sampun kita gali sareng-sareng beto manfaat dhateng kita sedaya amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kata kekirangan kalpatan anggenipun kita matur nuwun agunging pangapunten awit awal tahun mugi 7 tahun menika. Estu kula nyuwun agunging samudra paksami wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.